Oh nggih, nggih gedap. Salah satunggaling perajin gerabah ing Desa Pasung Surati mratelakaken. Para priya kalebet semahipun nate nyobi damel gerabah kanthi dompal miring nanging boten kasil. Miturut Surati, damel gerabah kanthi dompal miring inggih langkung nengenaken raos dede kiating tenaga. Damel gerabah kanthi cara dompal miring inggih langkung cepet tinimbang mawi dompal leter kados limrahipun. Menawi ngangge dompal leter kangge damel layah setunggal sampunipun betahaken wekdal setunggal setengah menit. Dene menawi ginakaken dompal miring namung betahaken wekdal setengah menit. Pramila boten mokal menawi saben dintenipun Surati saged damel 250 iji layah kanthi nanjakaken dompal miring. Ya karena anu manual ini. Lebih mudah atau dari lebih mudah, mudah. Lebih mudah ya? Ya. Satu hari dapat berapa apa biji? 100. 100 ya? Jenisnya apa aja yang dibuat? Panci. Nggih. Mangkok juga bisa, lemper juga bisa. Maneka jenis gerabah inggih nate dipun damel, nanging sak mangke ingkang kathah dipun remeni inggih gerabah kangge wadah sayuran kadosta kendhil, wajan lan sak panunggalanipun. Pramila sak mangke kathah welingan ingkang dipun tampi dening para perajin gerabah datengipun saking para pengusaha kuliner ing Ngayogyakarta, Solo lan sawetawis kitha ing Jawa Tengah. Saben besem gerabah padatan gunggung 600 iji, dene reginipun inggih antawis 2000 ngantos Rp6000 gumantung saking ukuranipun. Papalang kang dipun adepi inggih menika kawontenan cuaca sarta ugi pasudian lempung kangge bahan baku. Purwanto, Jogja TV.